Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina kitabal mawangizi fil ahadisil qudsiyah. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab. Al-Imamu Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fit dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kadzalika iku kaya mangkono la tariqa ora ana dalan iku maujud ilal jannati maring swarga illa bi ngamalin kejaba nganggo ngamal utawa kelawan ngamal. Niki hadis qudsi ngendikane Allah lho. Semono uga wong ki ora bakal oleh pituduh kejaba ngalap dalil. Gek dalil sing cetha ora diragukan ning Quran karo hadis. Lha wong niku nek gelem ngaji Quran ngaji hadis, wis harapan besar mesti oleh pituduh. Lan jenengan ngaji nanti-nanti ya kena ning sing manggatekke bahasane. Engko nek bahas jabaran Quran, jabaran hadis kuwi ngaji tenan. Nek angger engko ngajine liyane kuwi iki rada nyamari. Kadang sok bahas politik barang lho. Ngaji ki kadang sok bahas politik. Ngaji ki kadang sok bahas ngenggok-ngenggokke amalia. Wah niku mangane mbok bingung. Lah niki hadis qudsi Allah wae ngendika ora ana dalan menuju swarga kejaba nganggo ngamal. Allah wis ngekeki penawaran. Mula Sayyidina Ali ngendika mulyane akhirat ki nganggo ngamal. Tur jenengan yo kudu sadar wong ngamal ki mesti kangelan, mesti rekoso, dadi rapokan ngomong. Ya angger rekoso omong. Weh lah iki kok panas titik ra omong. Kayak sing lor. Panas titik omong, saiki rong panas wah ademe pol. Ya karepe iki kon kepiye? Kok kan ngomong, kok kan protes. Urip ki tuntutane sempurna. Mangkat ngaji awake anget. Tekan kene langsung ngombe wedang romatit karepe.
Macet apa wong ora ana apa-apa ngene macet. Reko-reko. Lah mosok ning asbak tok yo maaf. Iki apa ya kan ngemah-ngemah. Oh nek kula sadar urip ki ora sempurna. Ya ora nuntut apa-apa ditampa ngono wae. Ora usah nuntut. Dadi rada asik urip kuwi. Wah aku nek sing ngisi kae wegah. Kira berarti nuntut to. Jenengan ki ming nampa kiai sitok wae ra iso. Maksude ngaji terus kiyaine kuwi ngono lho. Ngono wae ra iso nampa mula sing jenenge jenengan karo kiai iki ampuh lan apik kiai tetepe. Karena nek kiai niku kiai sitok iso nampa apa enenge jamaah sing ngopehi semene iki. Padahal iki ya salong nyebahi lho iki kan. Ora nyenengke kabeh niki tetep ditampa. Ora dionekke, ora dituntut, ora diarani nek jenengan dadak nuntut karepku iki nek kiai ngono lho. Kok siji apa loro ya kaya. Loro. Kowe jan ramutu, lho omong nek kula sing ngarani ramutu. Karepku iki nek kiai rasah pegatan ngono kuwi lho kok. Lho kok ngantek ngatur-ngatur. Urusane dhewe-dhewe diatur-atur ngantek sedetail sedalam itu lho. Kuwi iki wis hidup apa kehidupan pribadi sing jenengan wong jaba iki ra iso mlebu ning ranahe pribadi orang niku ra iso tur ya ora ngerti. Ya ora ngerti kok ya kok terus jenengan adoh banget le mlebu ngono kuwi. Ha saiki oke semene. Misalkan iki kula kiai tenan. Nek iki kan udu. Iki udu kok ya. Iki mengkur kaleng kongguan isine intip. Sanepane kaleng kongguan. Apik resik kae ning isine intip. Urung. Iya ana sing takon rokoke wis urung urung. Oleh nyemrimih wong iki rasa ngaran-ngarani ta apa. Iki sing ngomong aku lho sumpah kudu. Sing ngomong wong iki. Nggih, atur nuwun. Jan nuwun es. Iki rasah ngaji pokoke macet ngombe ngerokok. Wes, jenengan nek misalkan muni kaya sing kula atur, ya kiai kok pegatan, akhire kan nampa. Ha saiki jujur-jujuran. Oke semene iki jamangae, ana sing pegatan ora? Ana oke, ning nyatane ora tak onekke. Nyatane menyangaji ya asik-asik saja. Apa kula omong, jamangah ndak dina ngaji kok pegatan tak ya ora. Gene mula tetep apik kiai wis. Apik kiai biar karena nampa werna-wernane kahanane jamangah niku ora tau disebut eleke, tetep ditampa apa enenge. Kamangka nek upamane ngungkit eleke ketoke mbangane eleke kiyaine luwih parah eleke jamangahe. Luwih parah lho. Wen jenengan iki rumangsane apik, Bu. Nang kene wae kaleng kongguan. Ning jerone kan intip.
blegere wangun ning jerone. Wong iki ana lho, ibu-ibu iki ketoke ngaji ning nek nang omah sak omah walaupun sak omah jutaan karo sing lanang ki ana lho. Ana sing jutaan kuwi rumangsane apik ngono kuwi. Karo sing lanang lho, Bu. Lah ya nek sampean ora menengo iki wong sing jutaan-jutaan. Ki padahal cetha. Kanjeng Nabi ngendika nganggo paugeran umum ana wong loro jutaan ngantek punjul saka 3 dina. Ana wong loro jutaan nganti punjul saka 3 dina, loro-lorone neraka. Iki wae ora diterangke bojo lanang bojo wedok ning wong loro berarti sapa-sapa. Apa meneh wong bebojoan. Lah kok jutaan? Nek sing siji tenguk ngarepan, sing siji tenguk mburi. Mlaku nang jero omah kok seliringan tanpa. Akhire sing lanang trimo ngalah wis. Trimo nang kandang ngeloni wedhus. Doradong. Mulane ning donya iki pisan rasah ngaran-ngarani, urip ki rasah ngaran-ngarani. Mangan ya ora ngarani, srawung ya ora ngarani. Aku srawung sapa-sapa wis ditampa mbuh wonge apik elek mungguhe jenengan rasah ngarani. Engko ndak ora kepenak urip niku. Mangan mbuh judhu mbuh ra judhu nek nang omah kae ya rasah ngaran-ngarani ndak kaya setengah kurang ngajeni sing wedok. Dijanganke kulit dicampur pare ya wis ben padahal blas ra cocok kuwi ya kulit kok ro pare iki gak kepiye. Kulite kasar parene pahit. Wis rasah ngarani pokoke apa enenge ditampa. Nek kira-kira ratek seneng ya nggo gawe lega-lega dipangan. Nek njupuk akeh sisan. Nek njupuk terus nek sing wedok nang pawon diguang ning jugangan rampung. Angel. Wela kula ki nek oleh gara-gara ya salah kula niki ben rada rawangun tak omong niki. Jane ya rawangun niki ben ya salah kula, lek kula ki sok iso omong ngene iki ning ora mesti iso nglakoni iki lho. Lek iso omong ning ya ming ra nglakoni kula iki. Lah wong ning omah wae ngarani kok kula iki. Kaya bengi niku nyuwun sewu nek ngukur ati rada cuwa. Ati kula iki rada cuwa. Lah pripun? Lah terus ngisi pengajian ning Daton mulih nika jam 10:30 terus arep ngancani cah-cah do melek ning ngarepan wis genep dadi aku ora ngancani wong wis genep. Nek kurang kae sok tak genepi to. Nek wis genep. Terus ngobrol-ngobrol karo mbok wedok, akhirnya ngantuk, kula garap tandang apa sing iso ditandangi wong ro ngantuk. Ya ora ketan ngelapit ngekum sandangan. Ya ming bangane ra manfaat. Terus ya turun dhuwur. Pindah turun nang dhuwur wong maune nang ngisor. Wis tak tinggal nyirami tanaman iku nang dhuwur turu. Lah kok turu iki isih gamisan isih kudungan kae. Lek turu iki gamisan kudungan kae. Ha ora tak demok ya. Dah aku ming turu awor anu iki awor Islam jamaah ya. Kau turu jek gamisan karo kudungan rapet kaya memeng aku kok Islam. Lah bahasan ngaji iki kelinganku ya nek nuntut ki malah ming nguciwani ati. Mula kudune ya apa enenge ditampa ora usah nuntut-nuntut. Wis apa niki lho, contoh terkecil saja kula dhewe ning ati dadi kaya ora sret, ora dadi karepe gara-gara nuntut.
Ha terus mau klarifikasi. Mau esuk klarifikasi kok le turu nyingkur, gah aku turu aworan. Awor Afghanistan aku yo. Aku terima randu aku lali turu awor Afghanistan. Ternyata kono ngomong kalah diapura tenan yakin diapura aku jan bengi ning awak adem banget kayak kaya teng klenyer kae ora wani salin aku. Lemune ora wani salin. Dadi beda ning bengi ning awak iki kaya kurang patih sehat. Ha iki mau terus ya wis ora apa-apa lho wis kelaku kok. Iki engko mulih melu ngaji sik wae terus engko mulih golek sarapan terus tuku obat engko ora sehat. Wis ngene rampung. Dadi ana klarifikasi nglenggono apa enenge akhire maklum. Makane nandi-nandi niku rasah nuntut. Apa sing jenengan adepi, apa sing jenengan temoni ditampa mawon. Dirungokke to, Bu? Diterangke orang dihatek. Lah niku wis nuntut kok ngaji wis. Pecuca-pecucu perat-perat. Takonono ngopo sih kok merat-merat? Wong Agus teng ngaji kok mangan wae mbok ya. Ben mangan wong mangan dhek dhewe-dhewe kok. Senengane iki ndek dhewe-dhewe jatahe dhewe-dhewe tak lirik le mangan ya nggo cangkeme dhewe-dhewe. Ora nyilih cangkeme. Oh senengane kok nuntut-nuntut. Lah terus pi ngamal saja. Ketemu kahanan sing ra nyocoki disiasati digarap dadi ngamal. Karena Allah ngendika ora ana dalan nggo menyang swarga kejaba nganggo ngamal. Wis niku wae digarap disiasati men dadi ngamal. Mula ketoke sepele ngaji ngeten iki jenengan ngambah dalan swarga. Karena nyelengi satu poin jenenge ngaji. Larang ngeten iki regane pancen celengan ngamal nggo nekake swarga cira nggih sih. Jenengan yo ndadak kok kaya ngomong kok. Lah kuwi ana sing ngomong, enek kae iki cetha milih mburi ming golek lendetan ji apa yo. Golek lendetan kok nek ning kene iki tetep apik wong lendetan tek ngaji. Wong nek ora ana ngaji jenengan lewat ngidul kene iki masjid iki ya sepi. Ora ana wong lendetan. Malah ketoke iki pagere iki nggo mtakring pitik telu apa pira ngono. Ngamal wis. Niki ngamal iku ora kudu mbleger secara kasat mata. Bentuke ngamal tenan ora kudu ngeten iku. Ora kudu ngubungke tasbih karo gelang-geleng ngene iki ora kudu. Ora kudu gembrengeng sing lafate subhanallah, sing lafate la ilaha illallah, sing lafate yasin wal qur'anil azim ora kudu ngono kuwi. Karena ngamal ten iki mula diterangke karo Gusti Allah illa bingamalin. Niku nek sing ngadep kitab niku mang delok illa bingamalin kejaba kelawan ngamal. Gek lafate we isim nakirah dudu isim makrifat. Isim nakirah ki mewakili akeh, mewakili umum. Isim makrifat niku mewakili siji. Gek niku isim nakirah, mula makna ngamal kuwi ngamal werna. Angger sing apik mesti dadi ngamal kok ya wong Qur'ane kae. Ya ayyuhallazina amanu wa ngamilus sholihah lan ngamal apik. Mula perkara apa wae nek apik iki dadi ngamal apik. Apa wae wis lah. Kaya bapak-bapak masangke gas. Gas entek terus masangke gas nika. Niku ngamal apik lah. Ini ya ulate sing padang. Karo rasa omong.
Kadang masang gas karo gembromang kur kaya ngene wae ra iso. Kok ngene wae kok ra iso iki isamu iki ming apa? Wong puluhan taun urip awor kok takon isamu ming apa? Iki nek sing wedok krungu keslenthek atine mesti nyaut kae. Apa-apa iso. Ambok ndupak dapurmu wae. Kowe nek wong wedok keslenthek suarane medeni wong. Ora dong kok jenengan iki wong ngamal apik kok dadak dikanteni swara-swara sing nyelentik bojo ora usah. Kae Pak, tulung pasangno gas kae wong gas entek siap. Wis rampung. Malah bar kuwi wis urip lho arep tumpangi apa? Ceret po. Manci kupingan. Ayo ceret kuwi tumpangno. Ya ora sang dadak takon ngono. Sing wedok carane iki tumpangno, sing lanang dadak la iseni banyu ora. Sekarang sing wedok ya terus ngomong walah wong kok goblok. Tapi sing lanang ngarani isamu apa, sing wedok ngarani goblok. Hidup itu ngamal ngono kuwi, yakin jan ngamal apik banget. Ora angel kok ngamal niku blas ora angel. Karena ngamal soleh iki malah justru leso ditandangi tur paling akeh penawarane ning omah. Sebab urip kita niku sing paling akeh wektu karo kesempatane ming ning omah. Tangi turu ning omah, badhe salat subuh ning omah, engko awan sithik ning omah. Lha niku jan ngamal soleh tok. Jan ngamal soleh tok. Angger do niate ngamal soleh ning nek niate penak engko nampa rekoso sithik gembroman. Sebabe pingine kepenak. Sing wedok ya kerep-kerepa komunikatif karo sing lanang. Iki wong Minggu do ora lunga. Wis pokoke rasah nang ndi-ndi arep do mangan apa tak masake. Ora asik banget ta. Lah kok bali. Wah, terus benjot motor ngetik biru. Pasar kepet itu. Tekan barongan mulon. Mulon terus. Kata si wedok itu bingung. Iki kan di Pak Buh, pokoke lakon laku. Oleh mandene ngelek. Mulon terus. Tekan jembatan Selanjutnya mulon lagi gareneng. Kok kecetok. Orang ngerti tekan JIA, tekan bandara lain, isih mulon meneh. Ya ini gara-gara pegalih men supaya seneng, slow ati karo urat sarafe, wong tua-tua. Itu ternyata memang pemicu kesehatan utama. Menurut dokter ini malah pemicu kesehatan utama itu atine ngeslo, urat sarape kerep santai, kerep kendhu. Lha nek tua-tua niki rasa kejeron nek do mikir apa? Wes pokoke nek mikir ya mah mikir mati kuwi wae mah. Malah sing wis tua-tua kuwi wis ora usah mikir apa-apa, santai mangan ya wis ora tek ampun kok. Panjenengan iki gambar sate ngono aja sate. Lah apa montore metik. Maksudnya ya ora duwe untu iki rak metik. Kok nek motor ora metik rak jenenge nganggo gigi.
Motor sing ora metik lak nganggo gigi. Lah jenengan gandeng wis ra nganggo gigi. Mula jenenge metik. Ya, akhirnya pengen madang nenggon anu kae warung rata-rata. Ora apa-apa iso milih. Lha kok utawane sih gak selalu. Mengkor sego kayak duduk. Lah kok main duduk karo tempe gembus. Baceman kan. Ya iki wis enak gak pedasmu ming kuwi. Enak kok karo rebus tili. Makanya tenan, kalau itu jangan seneng banget nampak ayat ini lho kadzalika wa tariqa ilal jannah ila binyamalin seneng. Semono uga ora ana dalan nggo menyang swarga kejaba kelawan ngamal. Iki wis mung karek nata niat, nata sejo, berbagai macam kahanan sing jenengan adepi iku bismillah nggo nyalangi ngamal. Sing paling top ning ngono iki bismillah nggo nyalangi ngamal. Nyambel ya bismillah nggo ngamal. Emosi ya niate nggo ngamal. Ning kok golek dhuwit ngono wah keloro-loro. Lah Setu sore wingi oleh dhuwit lho saiki wis ra nyekel kok. Apa ora keloro-loro wis. Mula tengok wis sirahe mengleng lah wis semple kok ya. Wis semple kok ya lah. Minggu esuk ini ya wis ora cecekel tenan sih. Wong wis broke sing wedok ket wingi sore iki, dadi wis ora cecekel tenan. Jajal nek niat golek duit ra keloro-loro to. Saka Senin tekan Setu Minggu wis halus. Ning nek niate nyalangi ngamal, wong pancen sesuk sing nggo menyang swarga iki ngamal ditimbang niku lho. Apik elek ditimbang, lan jenengan semangat. Saiki ra ndedet kae wong wis dikeki sing wedok, justru nek wong niate ngamal wis oleh loro. Le ngisi ngamal niku. Lah kok oleh loro? Le saka Senin tekan Setu mangkat dadi ngamal. Terus le ndedet kek sing wedok ya dadi ngamal. Arep ora cecekel kae yakin swarga. Karena utuh sak kabehane urusan but gawe tekan duit didadekke celengan ngamal. Diaman iki bapak-bapak sing saiki rada anu ting klenyer kuwi rada aman. Swarga utuh lho Pak jenengan iki lha piye? Setu wingi sore dikeke sing wedok duwite ngamal. Wis dilalae malam Minggu ana undangan kumpulan RT. Bismillah nyerawungi warga nganggo kumpulan ngamal meneh. Tekan omah wis sayah ngantuk, tak turu ben sesuk sehat iso ngopo-ngopo. Bahasane ben sesuk sehat iso ngopo-ngopo le turu ngamal meneh. Tangi salat subuh ngamal meneh. Sak yosip banget to, bar kuwi to wiridan donga. Bar subuh kan donga. Kok ya rong mati-mati. Ngamal meneh. Wis ngamal meneh weh, ngaji, ngamal meneh wis. Jajal mangeto, ora yo wutuh ngamale top banget to. Ngaji ngeten iki poin celengan ngamal meneh. Makane tenan nek jenengan paham ngamal ki ya ming sing bangsa kang kuwi sing wedok barang iki ngono kuwi ora kudu iki nang ndi kok nyewa bis mujahadah ngendi nang anu kono kidul Prambanan Meguwo nang Palasan walah-alah nek adowan sing lanang ditakoni pas rondo kae bojomu melu ora kae kok ra melu. Sing lanang ngantek omong kuwi. Dadi le jawabe ora penak nang kuping.
Wong le takon yo halus bojomu melu ora kae kok ra melu. Panitia yo. Wong kae iki anggere muni numpak bis apa numpak sepur. Le ngacung sikik dhewe. Takon nek ora arep ngibadah takon nang omah kowe ngibadah pirang-pirang. Omah melung-melung kae jek aku ora mung trimo meneng. Wong nek kor pengen ngibadah nang omah ki cetha. Aku wingi omong saya tulung pijetana, omah mangap-mangap medeni wong. Bar kuwi iki mah mojoke aku. Saiki kowe sing ndak dina ngaji wae. Mujahadah tekan kono-kono karo ngeroki sing lanang ganjarane gedhe ndi? Ya tobat aku nek jawab iki aku. Ya nek secara hukum ganjarane gedhe ngeroki wong ngeroki iki wajib. Mujahadah rono sunat. Lah gini kok bojoku ora tak kandhani. Kamu kok ndak dina ngaji nggonmu? Wah, maremuk aku nek carane ngene. Aku ki wis ngandani, ya ming kupinge bojomu budhek aku ya ngono terus teh. Mangkel aku. Omah mepetke aku. Aku wis ngandani kupinge bojomu sing budhek ya. Sing ndungkluk kuwi ta sing keras. Pahit tenan. Tenan iki seneng ngamal wis ora sah reka-reka urip iki pokoke ngamal. Asik ngamal iki. Ora sah nganggo dasar kaprajan utawa praja. Ora sah nganggo bagian-bagian iki gaweanku iki gaweanmu ora sah. Rasa nganggo jaim jaga imit rasa wong ki angger kokean jaim mah ra sida ngamal. Misalkan wong sugih petuk tangga sing kere jaim iki engko mesti gemang ngrurui. Sing kon ngrurui sing kere karepe. Ha sing kere ya gemang, ndak darane ming ngarep utang. Akhire ora ngrurui kabeh. Sing kere ra ngrurui ndak dituduh arep utang. Sing sugih ra ngrurui, wong sugih kok ngrurui wong kere. Lah judhek kok iki mula jaim kok ngene guang kalen wae. Ora sah sok-sokan. Dadi wong urip iki rasa sok-sokan, ndak ra sida ngamal. Duwe titik rong titik ngamal meneh, sedekah weweh. Ibu-ibu niki sing dikeki darat ra dipangan, iki engko nek le mulih bareng kanca-kancane tangga-tanggane keke tanggane. Nggo Bu niki mengke nggo mobil witang karo Mbah Kakung rika ngono. Ngamal meneh wong weweh kok iki. Beda meneng wae nek wong wedok ora judo kok ya. Ora judo lah kuwi iki le ramangan arga mulih dikon ngekeke wong. Itu piye kuwi ora dadi kok ya. Kuwi iki le ramangan arga mulih. Kok malah kon ngekeke. Seneng je weweh ngaten niku seneng. Nang pasar Megiri nika ana wong rada begak, wong rada suwak, rada kenthil. Dek ben kok 5.000 ngono, wah. Ngono Pak, ngono kuwi wangun kae karo geblok-blok pundakku lah malah isin ta. Dikake 5.000 senenge sakjane saking senenge. 5.000 lho Mian. Kuwi ming dek ben sebenarnya wis ra ngekeki. Artine ngekeki ora ndak dina ngono lho ming kelong 5.000 ora ndak dina. Ning senengane nek kon weweh ngono angel doen. Ngamal iki senenge sing ra cucul kuwi lho doen. Ketoke wangun-wangun ming cetil-cetil tenan ya. Wa kamalan kaya barang layujmangu ora bakal iso dikumpulke apa almalu bondo illa binasobin. Kejaba kelawan nasab utawa nisab. Nisab niku ukuran wilangan. Seperti itu juga jenengan iki nek
seneng karo bondo, bondo iki ra iso terkumpul kejaba dimanajemen. Pengertian modern, pengertian luas tentang nisab niku jenenge dimanajemen. Mulane nisabe zakat, manajemen pengeluaran zakat niku semene niku rak jenenge pengaturan. Bondo ora bakal iso terkumpul kejaba dimanajemen. Nek cak-cakan ngawur ketemune boros. Nek boros lah ya ora bakal terkumpul malah kepara sarwa kurang. Jenenge wong boros kok. Nek cara sing sepuh ki wong ki arep duwe celengan ki nek gemi ngono kae to. Wong ki arep iso duwe celengan nek gemi. Gemi, ora demi kae, ngono kae. Iki gemi. Tur nek wong wedok ra usah diterangke gemi wis mlaku ket biyen. Mesti gemi nek wong wedok iki mesti gemi. Malah ana sing gemine kebangetan kok. Ana sing gemine kebangetan. Nanti sing lanang ki ming sambelke bawang. Lawuh apa Bu sambel bawang, malah kok ming sambel bawang. Urip ki ra pemborosan. Wong sesuk iki pemburine butuhe akeh. Wah, sing lanang ya ming waton apa ene iki madang karo sambel bawang kuwi. Ketoke saking jengkele coweke cemplungi sego kok ketoke. Gula kok tok kabeh ke ben men mangap-mangap lho. Kadzalika iku kaya mangkono, kula nek nerangke nglumpukke bondo memeng dasare. Ora mlumpuk ya ora apa-apa ning mlayune mlumpuk akhirat. Ya kadzalika iku kaya mangkono iki kira dabut. Layat utawa la tadkhuluna ora bakal iso padha mlebu swarga sapa sira kabeh utawa ora bakal padha iso mlebu sapa sira kabeh al jannata ing swarga illa bisabri kejaba kelawan sabar ngalangi badati ing atase nglakoni ngibadah utawa ing atase ngibadah neng ingsun. Sampeyan kabeh ora bakal iso mlebu swarga kejaba leda golek niku linambaran sabar nalika temandang ibadah. Sabar. Sepele ta niki, mula nalika temandang ibadah ki sabar. Saiki njiko ngibadah sing jenenge ngaji. Ngaji tok wong ngaji niki ya bagian ngibadah. Mula nalika ngaji ki ya sabar. Mangkat adem tetep mangkat sabar. Wong iki nek nuruti adem ming ra mangkat. Kamangka ademe tekan sok kapan. Ngenteni lir adem iso ra mangkat terus. Mula sabar, adem kae ya sabar. Nang kene dilalele tengok awor sandine sing kaya betet tuntok. Ngomong wae. Sabar. Lah wong awor kanca ngaji sing kaya betet di dengongak-dengongok. Lingak-linguk. Sing mburi njamil ngopo ya sampean ki? Sing ngaji ki ana sing bisu ora ya muni ngono. Arep jejer kono wae aku. Sabar. Ora mesti nyocoki. Kadang ngaji ngeten iki atine ngerasa kesemet, ngerasa kesindir, ming ngerasa lho. Lah kok ming ngrasa sakjane sing nerangke iki ora nyemes, ora nyindir. Ya ming bapere panjenengan kok ya lenggawa perasaan bablas sehingga jenengan setengah-setengah ngerasa wah nek ngono kae nyindir aku. Wah nek ngono kae nyemes aku. Sabar. Menjak ya wong urip iki ana pembenahan-pembenahan ing dalem tingkah sing ora pas. Lah kadang
sing nggo mancing benahi niku disemes apa disindir. Mula rasah lara ati, mulih ngaji jimerot-merot. Ngaji kok nyemesi. Ngaji kok nyindiri. Lah tobat ono Pak. Niki ora mung nyemeti nyindiri. Kejadian benar-benar kejadian. Ngono iku wis do teko. Wis do teko. Ngerti sing ngaji kula. Kula lekas ngaji agi buka mukadimah. Nyak klepat mulai kok piye kuwi. Mulai jan mulai. Wah, nyak mulai. Waduh, model ngono kuwi leh nek kaya kula penerang mulya. Wong jamaah sing moh didandani, jamaah sing sithik-sithik lara ati wis angel. Dijak ikhlas yo angel, dijak gawe ati segara angel. Lalu wong mulih nek modele kaya ngono iki. Mending ngene-ngene iki ndablek-dablek malah apik banget. Wah iki dipiye-piye bekek. Wong mbuh iki dong porang kok. Malah sip ngene iki lho bekek. Malah kene ajar nerangke iki kono kuwi wis anu kok wis ngendas-ndasi kok. Rungono kae ora ngonek aku ngono kuwi. Tobat. Sabar nek nggon ibadah iki sabar iki lagi ngaji lho rung liyane lho. Kula sing ngaji ya selalu sabar ngadepi jenengan ya sabar tenan lho kula. Nek ora bubarke biyen. Sabar tenan. Wah lah werna-werna sing nek ora sabar amjar atiku. Ngadepi santri-santri ngaten iki jan sabar tenan. Wingi gek kontrol mata kae ditensi meneh. Normal Pak tensine. Alhamdulillah 137 ora do dhuwur. Mboten nek wong tuwa ngeten niku normal alhamdulillah. Berarti aku iki kuat nampa ngadepi wong ampuh-ampuh kae kuat. Wah ampuh-ampuh ya sabar ya nek ora sabar wis. Iki mung lagi nggon gang ngaji urung gang liyane. Kamangka ibadah ki werna-werna. Arep jamaah ning masjid sabar. Sabar ki ya pokoke nek krungu adzan menyang mangkat. Wis kuwi tekan masjid kok bali mulih. Lah apa dhek kok bali mulih? Ah imame kae. Ora sabar kuwi jenenge. Kok dadak ngarani imam. Wah, kowe iki ra ngerti. Kae angger bareng imam ngisak ngono ora langsung tekan omah. Lah apa? Nyorek nomor sikik. Lemune nek bareng imam ngisak iki ora langsung tekan omah. Kuwi urusane kono dhewe, imam kok ngono. Iki berarti dhek nuntut sempurna. Ora dadi kok ya aja mlebu nang nggon nggatekke urusan pribadine seseorang. Nek urusan jamaah niku sing digatekke wacane. Lah kehidupan ning jaban salat piye aja pisan-pisan jenengan gatekke. Niku mungkin ndak kelebu tingkah tahassusu tajasasu. Metani karo neliti-neliti berarti jenengan isih seneng sok metani karo sok neliti-neliti dosa akeh, dosa gedhe. Dosane akeh tur gedhe. Sing jenenge wong metani rak rada kerep dadi kokean. Dadi nek jamaah niku sing didelok wacane wae kaya wacane apik, wong nyatane ya Fatihah wae fasih. Iya kana budu wa iya fasih. Bangane sing ketoke lugu kae ning nek ngimami iya ngono piye? Wong yak kok ganti za. Yo bubrah lho ketoke sepele. Karena ya roza beda huruf, beda makna. Kamu kan kok ya iya ka. Kok niki iya. Ngantek jamange apa? Iya. Saking apal.
Ora genah. Mending sing fasih. Dadi iya kana kudu tur nengen ngerti nek iki sing tak waca ya. Ora mung sekedar hafal. Ghairil maghdubi ngono ki sadar iki dot dudu dot. Iki dot. Lah nek sing ora tekdok makmum. Kae. Rampungan kok ora maca kowe. Wis ana sing makili. Makmum ki penak banget ana sing makili lho kangelan maca. Gak aku kira tak iso. Oh, wong iso wae ora wis trimo jamaah gek kono diwakili. Malah rampungan iki geblok-geblok imame nuwun ya, Lik. Lah ngopo wis makili lek ku maca. Mula sabar, aja nuntut imam kudu sempurna sesuai karo karepe jenengan. Nek jamaah teko masjid jamaah ngono wae wis dadi makmum penak. Ora usah mikir piye-piye. Kowe tau ana ngaran-ngaran dadi ra sida ngamal lho. Contone, Pak. Jenengan iki wis nggawa dhuwit 10.000 menyang masjid. Arep dicemplungke ning kotak infak masjid. Wah, engko arep nyemplungi kotak infak masjid. Ning ya wong ning dalan kok ya iki. Ora ning omah, nek ning omah hampal. Tenan ana masjid gedhe nang dalan mak sleor mandek. Iki sing rada ramutu niki mak sleor mandek lah ngarep masjid iki ana logo Muhammadiyah. Nika sing matahari nika. Akhire ora sida nyemplungi. 10.000 iki ra sida dicemplungke. Tekan gawean tuku pacitan kono lho aku ana di 10. Wah. Lah kok ndengeren kowe rada mlopok arep tak cemplungi masjid mau aku pas salat mah masjide Muhammadiyah. Iki arep golek apa? Nyemplungi kotak ning masjid ki golek apa? Nek golek akhirat ki rasa ngono kuwi. Sekali kuwi masjid, mbuh masjid Muhammadiyah, mbuh masjid NU, mbuh masjid apa-apa nek masjid ki cemplungke kok playune mesti apik. Ora nek ra apik. Mesti apik. Pipite playune ra apik nek niate jenengan apik sing dibiji niate ora wong sing mlayokke. Ning niki ora dong dadak nggawa kefanatikan paham 10.000 gaya dadak ngaran-ngarani. Mbok ya wis sak masjid-masjid nek masjid apik nyemplunge mesti dadi akhirat. Bismillah infak. Ambuh masjid apa-apa ora urusan. Penak banget ya ngono kuwi ning angel nek dikeki paham ki sok angel. Kae nek kita sok ziarah terus ning dalan sok ana nyegat nggo gendera-gendera nika nggawa kotak ae lho. Ha kae njaluk le muni nggo apa ora jelas. Nang dalan wae dalane rusak wong apa do njaluki. Jenengan yo ora ngekeki, wis ra usah keki paling mengkur nggo mendem, paling kur nggo ngombe. Kae ora mlebu ning mengkur disak dhewe. Ha wis jenengan iki wis mengkur le nyono elek dosa. Le ra sida ngekeki cetil. Dadi mah ming ramutu. Meneng wae ya cocok ya. Makane sabar. Kono arep apik elek ben ana njaluk kei 2.000. Ayo nuwun nggih, siap. Ayo kuwi ning prapatan Brimob kula mandeg karo bojo kula saka ngisi pengajane ketandan ning Pandansari nika jam 09.00 bengi. Wah, sing mandeg kok banget wae. Terus ana cah nom nyanyi nguripke speaker nika terus nyanyi. Dadi nyanyi karo mlaku karo nyanyi kae. Wah semua mandeg kok kae mula mong karo bojo kula. Deloken kae ana sing ngekeki ora saka ngarep kae engko deloken. Dupang-upungke ya ora ana wong nyemplungi. Tetep ora ana wong nyemplungi. Karena dilalae ya sing nyanyi iki ya cah nom kaos pendek, kaos ireng, tangane kebak tato. Mungkin ya ana sing biji ngono kuwi mungkin wis cah tatonan
duwe image sing negatif, akhirnya dorang ngekeki. Aku ya omong siap 2000 utawa ya. Nek tekan kene. Lah kei 2000 cemplung-implung. Terima kasih. Ngono iki ini lagi yo halus suarane iki yo halus ya. Tak kei 2000 iki terima kasih ngono iki. Ora kok nuwun ya tok, ora ngono iki ya. Sabar. Wong urip ki rasah piye-piye angger sabar ngono penak tenane. Latihan sabar, tur sabar niku efek ning nggon jasad, efek ning nggon fisik sehat. Ternyata penyebab tensi kerep naik kae teko sepaneng jebule. Kerep sepaneng, kerep emosi gitu niku dadi gampang munggah tensine. Bahaya lho kaya kate niku bahaya. Digawe slow lah, latihan yo latihan karo mlaku. Kaya wis tuwa-tuwa kok angger sabar sip banget. Ya wis ngene wae. Ben sabar, iki wong wis panas, wis wae ning ngaji. Ben sabar kok ya engko nek sing lon apa sing kepanasan iki gak milirak-lirik. Diterangke sabar ulate nyebuai yo. Niki telung perkara niku apik banget. Pepilinge jos, nek niki jan pepilinge jos banget. Jenengan mengkarek praktek tengan iki. Ora ana dalan menuju swarga kejaba nganggo ngamal, mula do seneng ngamal. Iki ora bakal iso mlebu swarga kecuali dilambari nganggo sabar. Gambarane kaya wong golek dhuwit, nglumpukke dhuwit niku le iso hasil nek gemi nek di manajemen. Kena niki sik wong jam 7, muga-muga do diridani Allah, diberkahi Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyiat wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an mubaraka wa rizqan katsiran halalan thayyiban nafi'an mubaraka wa amalan mutaqabbalan wa husnal khatimah wa jengal qalbana ya Allah, qalban mukhlishon, qalban sabiron, qalban qani'an, qalban syakiron limardotika bi ikhlasin niyati ya Allah. Allahumma ya Allah salimna min fitnati dunya wal akhirah wa bala'i dunya wal akhirah wa musibatihima wa sairi ghadabika fid dunya wal akhirah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, mugi panjenengan nyekapi hajat-hajat kita, waqdi hawaijana, mugi panjenengan gampelaken sedaya perkawis lan urusan kita kanthi rahmat barokah panjenengan. Paringono kita sedaya ya Allah derajat pungkasan ingkang husnul khotimah, pitulungan saged istiqomah anggen kita sami ngaji lan ngibadah. Allahumma ya Allah, Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Awal akhir mugi-mugi dadi celengan ngamal saleh kita sedaya. Mugi-mugi tansah pinaringan barokah rahmat wonten ing papan panggenan pundi kemawon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.